Assalamualaikum bocah-bocah. Piye kabare dina iki? Muga-muga tetap sehat lan semangat yen sinau. Balik maneh ing pelajaran basa Jawa. Nah, babagan sing bakal kita bahas saiki yaiku jenis cerita rakyat. Simak video salengkape nggih bareng karo Ustazah Mira. Nah, isya eling apa ora? Minggu wingi kita wis sinau cerita rakyat. Apa iku cerita rakyat? Apa itu cerita rakyat? Cerita rakyat yaiku cerita jaman biyen kang urip ing kalangan rakyat lan diwarisake secara lisan. Cerita rakyat yaitu cerita zaman dahulu yang hidup di kalangan rakyat dan diwariskan secara lisan. Nah, saiki cerita rakyat kapérang dadi 3. Cerita rakyat dibagi menjadi 3. Sing nomor 1 yaiku fabel, nomor 2 legenda, lan nomor 3 mite utawa mitos. Sing nomor 1 yaiku fabel. Fabel yaiku dongeng kang nyeritakake tentang kewan-kewan. Fabel yaitu dongeng yang menceritakan tentang hewan. Tuladani, contohnya yaitu Kancil Nyolong Timun, cerita Semut lan Walang, dan yang lain sebagainya. Sing nomor 2 yaiku legenda. Legenda yaiku dongeng kang kegandengan karo dumadine sawijining panggonan. Dongeng yang berhubungan dengan terjadinya suatu tempat. Tuladani, contohnya yaiku cerita tentang Malin Kundang, cerita tentang mula bukane kutha Surabaya, dan masih banyak yang lainnya. Cerita rakyat sing nomor 3 yaiku mite utawa mitos. Mite utawa mitos yaiku dongeng kang dianggep bener-bener kedadean lan paragone arupa manungsa sekti, dewa, kewan kang duweni kesakten. Mite atau mitos yaitu dongeng yang dianggap benar-benar terjadi dan peraganya berupa manusia sakti, dewa, hewan yang mempunyai kesaktian. Tuladani, contohnya yaitu cerita Nyi Roro Kidul, cerita Sunan Lawu, dan yang lain sebagainya. Saiki titikane utawa ciri-ciri cerita rakyat. Ciri-ciri cerita rakyat sing nomor 1 yaiku cerita ora kaweruhan sapa kang nganggit. Cerita tidak diketahui siapa yang mengarang. Sing nomor 2 duweke masyarakat bebarengan atau milik masyarakat bersama-sama. Sing nomor 3 diceritakake kanthi lesan atau diceritakan dengan lisan atau omongan. Sing nomor 4 diceritakake turun-menurun, diceritakan secara turun-menurun. Nah, bocah-bocah mestine wis tahu ya maca utawa ngrungokno cerita rakyat. Nah, anak-anak pasti kalian sudah pernah membaca atau mendengar sebuah cerita rakyat. Bisa tentang fabel, legenda, atau juga mite atau mitos. Nah, coba sekarang kalian sebutkan satu saja cerita rakyat yang pernah kalian dengar atau kalian baca. Tulis di kolom komentar ya.
sampai ning kene pembelajaran dino iki. Muga-muga apa sing kita sinaoni bermanfaat bagi kita. Ustazah akhiri, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.